Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awit lumintuning Swedana Marta Rahayu. Peparingipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Tetepa langgeng lan manunggal. Kasanding lan kasandang ing jiwangga panjenengan sedaya lan kula. Sumrambah kulawarga Waradin sagung dumadi Lestantun Raharja ingkang tuhu kinabekten para sesepuh miyang pinisepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyaning kautaman kinarya tepo palupining putra lan wayah. Para alim, para ulama ingkang rinten Pantara Ratri tansah sumandhing ing kitab suci wahyuning Ilahi Robbi ingkang satuhu luhur ing budi. Para manggalaning praja pangembating praja satriyaning nagari kinarya pandam pandoming para kawula dasih ingkang tuhu pantes sinudar sono. Para kadang werda madya tumaruna sumrambah dumateng para kadang panawung krida dharma ingkang tansah jinaket ing manah tinangkep ing kekadangan saha tinangsulan raos pasederekan rinonce sekaring katresnan. Para kadang budaya adi luhung ingkang tansah memetri mardawaning budaya tulus ingkang tuhu pantes nampi pakurmatan sagung tamu kakung miwah putri ingkang tuhu dahat kinurmatan. Amit pasang palimantabe ilo-ilo dina sinabetna ing iladune durga mendhak dumawa ing tawang toa muga winurungna saking siku dendaning Gusti Kang Maha Kawasa ngengeti bilih panjenengan sedaya lan kula amung minangka jejering titah sawantah jalma manungsa limprah ingkang tansah kapurba kawasesa dening Gusti Kang Maha Kawasa pramila sumangga tansah kula dherekaken handhepe sumendhe kanthi anuruga ngandhap ngasuraken manah tumuju jatining panembah saperlu hangunjukaken puja puji raos syukur wonten sahandhap pepataning Gusti Kang Maha Agung kajehna ingkang sampun paring kanugrahan awujud katentreman kabagas kewarasan dalah ombering wedal satemahan jalari panjenengan sedaya lan kula saged pepanggihan kempal manunggal ing ari palenggahan menika kanthi winengku suka dalah
Basuki. Rahmat saha salamipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi linuberna dumateng priagung unggulaning manungsa sesetyaning bawana mustikaning jagat. Lenggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang panjenengan sedaya lan kula tansah ngantu-antu song-song pangayomaning utawi syafaatipun wiwit alam donya prapteng delahan. Salajengipun mugi wonten keparengipun kula pun ridho. Dalah kula pun Lucia Lan Wondene kula faizin. lan kula mujahidin. Wondene kula ngazin. Ingkang kapiji handherekaken tata cara wiwahan dauping penganten sarimbit nenggih putra-putranipun Bapa Supardiyanto ingkang asesilih kusumaning ayu Masita Daud kalian Nak Mas Bagus Isa Daud Suhada Atmojo kakung Bapa Sapa ingkang lenggah dedalem wonten ing Selamerta. Sangyaning tamu kakung saha putri ingkang tansah sinugata ing pakurmatan wondene roncening adicara ingkang badhe hangrenggani tata cara wiwahan dauping penganten sarimbit ing wanci menika ingkang sampun rinancang rinacik rinumpaka dening kulawarga sumrambah para kadang panawung krida dharma nenggih ingkang badhe katur makaten Titi Laksana ingkang sepisan nenggih pambuka. Kalajengaken adicara ingkang urut kalih nenggih praptaning temanten kakung kalajengaken pasrah pisang sanggan. ingkang rinacik ing adicara urut 3 nenggih mijiling penganten putri. Wondene adicara urut sekawan nenggih tata cara adat panggihing penganten sarimbit. Tata cara krobongan minangka adicara urut gangsal. Kalajengaken adicara urut 6 enggih mapak besan. Wondene adicara ing urut 7 nenggih sungkeman. Sabaripurnaning sungkeman samangke badhe kadanan tata cara pambagya harja ingkang minangka rinancik ing adicara urut 8. Wondene adicara urut 9 nenggih wedharing sabda tamaji ingkang minangka warujuning adicara nenggih panutup. Mekaten roncening adicara ingkang badhe angrenggani pahargyan ing wedal menika. Salajengipun kanthi tansah hanyadong pangayoman saking Gusti ingkang Maha Agung, mugi tumapaking gati wiwit purwa madya dumugi wasana tansah pikantuk
payung kawilujengan satemah lestantun raharjo. Rehning sedaya sampun samekta tuwin satata. Pramila adicara badhe kula purwakani. Minangka pambuka kula lan para kadang ngaturaken sesanti. Kuncara aruming bangsa dumunung haning luhuring budaya. Katur dumateng para tamu, kula dherekaken sekeca lenggah kanthi mardikaning penggalih hangrantu adicara salajengipun. Nuwun. Katur juru pandaya swara kasuwun hanyiget gending ingkang katemben kapiyarsa.